Swastiastu rahayu sagunging dumadi salam kebajikan. Cakep nggih Mas Pedro. Lah rumangsa urip ning Indonesia ki Bhinneka Tunggal Ika najan beda ning tetep siji lho, Mbak. Nggih. Contone warga masyarakat Tunjung Seta. Nggih. Tunjung Seta Kecamatan Seta Kabupaten Kebumen. Wiwit biyen kula ki tresna karo kabudayan Jawa. Leres. Dadi antarane adat lan sahadate mlaku bareng tepuk tangan kanggo desa Tunjung Seta. Adat budaya kearifan lokal tilarane para piragum luhur nyata-nyata ning kene iki tansah dileluri lho, Mbak. Leres. Ketitik Tunjung Seta ki ketoprak ku ya enek. Enten. Ebek ku ya pirang-pirang. Lengger. Lengger ku ya akeh. Sinden. Sinden ku ya buirah kelebu mintim Tunjung Seta. Terus kaya apa sing angguk ku ya ana kagungane Pak Rustiono. Angguk Pak Rustiono ki seniman multi talenta lho, Mbak. Jupun nabu iku ya wasis. Terus upama dadi Jayeng Rono ku ya apik. Jayeng Rono. Jayeng Rono ki pacakane Jayeng Rono ben. Wayang lakon menak ning sing apik, karaktere apik. Lah dagelane nggih Mbak Borol. Siapa itu Mbak Borol? Ibu Irawati. Nah niki biyen dagelan lho, Mbak. Luar biasa, Bu. Niku perkara adat budaya ning Tunjung Seta. Lah sahadate nyatane ya padha nindakno marang apa dawing Gusti. Ninggalake apa larangane mula-mula lantaran pengiki aku lan panjenengan katimbalan ana ing daleme Bapak Edi Purwanto dalam Ibu Supri Harayani ing adicara walimah kelorus sing dadi pengantin sinten, Mbak? Mbak Dinta ya mboten Pak. Mbak Dinta Amelia Kalian Mas Isan. nggih kanthi pandurung-durunga mugi pengantin sarimbit dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Sakinah ngerti ora? Sakinah menapa? Sakinah kuwi keluarga yang tansah dipun paringi katentreman. Nggih, amin. Mawaddah penuh cinta kasih. Nggih. Jadi antarane katresnaning Kyai Kakang karo Kyai Putri tidak pernah pisah selamanya sampai akhir hayat. Amin. Warahmat niku nampa kerahmatan peparinging Gusti. Amin Allahumma. Amin. Ugi sugeng kula konjuk, Mbak. Utaminipun Sohibul Hajat tamu agung Kakung Putri Spurnem boten kula wiji-wiji minggaipun para sutresna lan ugi pepundhen kula Bapak Kades Yusiman. Sak jonjang prangkatipun sak lembaga desanipun BPD Kandhe Hanjib Bandra tokoh agama tokoh masyarakat pemuda Karang Taruna punden Kyai dibunyai wonten ing wewengkon Tunjung Seta. Korko Pincang Kecamatan Sempor Pak Camat Pak Kapolsek Padang kamiling tentu kudhayaken menggah peraturanipun minggaipun pepunden kula Mbak Manten Kades Mbak Samirin Marsito dalam punden kula Mbak Cinogi sesepuh kula Mbah Rako kalian Mbah Won menika nggih pepunden sing kelebungkut paring peparadaten kula jaman kula tesi bujangan rumiyin Mbak. Dereke iki Marto Larsono dalam Pak Mirun wonten mriki rumiyin kondang. Tingali wau nggih kathah niku para sedherek sang Sukamulya. Nggih. Niku nggih kathah mawon. Sinten mawon? Sinten Silenggah sinten mawon? Pak Kades menika nggih teh Silenggah. Oh nggih lajeng. Nggih, lan ugi Mbah Manten menika nggih teh Silenggah. Matur suwun. Nggih, lan ugi menika Pak Yanto Yanto Sukamulya. Nggih leres kalian Mas Adi tugi. Oh Mas Adit Sukamulya. Nggih leres. Malam ini tampil beda. Agumane jen tambah gagah oke. Oke, punden kula Pak Poniman Sukamulya ginten gani. Nggih matur nuwun. Terus sinten malih? Para penggemar menika nggih tak Penggemar niku wonten Mas Immanuel. Sakrimbit kan sinten menika? Wonten Pak Sapari, Mas Sarwono Betor, Pak Sino, ugi saking Mergasana. Lan ugi niku sinten? Nika calon mantune siang. Sing tepatnya apa? Mbak Wulan. Oh Mbak Wulan, jan luar biasa matur nuwun niki. Sarengan kalian nika putrane Mas Siam. Nggih. Jan sering Mas Pandu. Mas Pandu. Pak Marno kali landak menika nggih usul Banjarnegara. Banjarnegara enten sing usul. Kathah
saking Gareng Gaul Bawor Mania Pak Ratno Pak Rasun lan ugi menika nggih saking Kali Salak menika nggih nyusul Pak. Kali Salak mriksani. Nggih Pak Rasikin nggih menika nggih saking Kejawar menika nggih nyusul luar biasa Banyumas Sampang Cilacap nih kapten kang nyusul menika. Oh dadi niku paling enten sing teng ngisor Paprinan enten sing teng ngisor Gedang barang. Sebulane akeh banget penontonnya, Mbak. Nggih Pak Kades Satam menika nggih Jalabunda Banjarnegara Sugeng Rawuh. Nggih luar biasa wong rame niki. Kathah sih. Mulane iki gara-gara tak sengaja gawe kasih ben le hiburan rada dawa ya, Mbak. Nggih mangga. Mangke iki pamundutan suwi bulan sampun kulaturke, Mbak. Wonten? Gajagan Banyuwangi. Nggih. Sing wis wonten dinten niku dereng lenggeran Banyumasan. Jadi kan bangsa nyuwun tulung ibu ira supaya nembangi Blendrong Kulon Banjarnegaran. Ayo. Mangga. Monggo Bu. Kali sinten kula lenggere. Karo Mbak Rini Sukamti. Ya. Long siap-siap bermosen. Arep ngimpi karo Gandhi. Ferry be pinter wingi nyuci. Sing bayar kakinya. Kakinya kesuarin kali dalam apa? Umur malah melung-melung nang mobil. Angin dong. Ana mau turu digugat. Sabar ya Ki. Kakine bareng rombongane bujang-bujang kuwi kakine jane nyawang ya kayak ngomong-ngomong ben ya kaya kae. Ora apa-apa Ki. Yo. Ya sing jenenge wong sepuh ya kudune ketep. Gandeng iki ning kunjung sepa aku njaluk tulung bonang gede karo bonang cilik buka bareng. Ora bisa ini asal bareng berarti kuwi padha. Ayo. Iya.
wong urip tunggal sepi. Iya aja, tapi enak banget.